Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Ibu guru sedoyo, sepisanan marilah kita nglurukaken puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat saha berkahipun saengga kita saged kapundhut bebarengan wonten ing dinten menika. Sholawat saha salam mugi tansah keparingaken dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saha para keluarganipun, para sahabatnipun, mugi-mugi kita sedaya pikantuk syafaatipun wonten ing yaumil akhir. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu guru ingkang kula kirnumatan, ing dinten menika kita badhe rembagan bab ingkang prayogi kita anggap wigatos. Nggih. Inggih punika perkawis dugaan perundungan saking pihak tertentu ingkang dipundhar minangka guru. Mesti kemawon punika dudu prawis alit. Amargi gegayutan kalian rasa moral soho korban mesti badhe kerasa sangat kacemplung lan pikantuk tato batin. Kula minangka panyatur saking agen anti perundungan boten kinten-kinten nggih kagem nyalahaken, nanging namun nyawisaken suaten saking pihak korban. Kula namung ngaturaken panyuwunan supados sedaya pihak saged mirsani saha nglampahi panyelesaian menika kanthi bijaksana. Nggih. Wonten sawetawis pamriyoga ingkang saged dipun tindakaken. Setunggal, ngadani panyelidikan kanthi transparan. Kalih, ngayomi korban. 3, guru kedah nyawisaken dalan pelaporan perundungan ingkang aman kangge para siswa. Sekawan, pihak ingkang nglampahi perundungan kedah pikantuk paukuman miturut angger-angger hukum ingkang lumampah tanpa ningali derajat utawi kalenggahan. Pangajeng-ajeng kula lumantar kerjasama antawisipun guru lan saha sedaya pihak sekolah saged kabentuk lingkungan sinau ingkang aman lan tebih saking perundungan. Mekaten ingkang saged kula aturaken mugi saged dadosaken faedah tumrap panyelesaian prawis menika. Matur suwun sanget dumateng kawigatosanipun Ibu Bapak guru nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.